Itu bagian dari sedekah, Mas. Cair ra kongkon ning nyawer dhewe lho Mas Ari iki. Gak apa-apa. Kecuali iki Mas Adi dikongkon mah sawerke 100. Iki lagi sawer nyawer engko. Kuwi ana dalile lho, Mas. Saya mau tamasah. Bosen kuwi terus bosen. Ngerti apa ora? Dasar kau yang racun. Lagi kenal kok ngajak tidur. Ngomong gak sopan santun. Kok ngajak temul. Kau rayu diriku, kau goda diriku, kau colek diriku. Takut sekali Tanpa basa-basi kau ngajak. Sogok keri. tak tahu malu. Tanpa basa-basi kowe ngajak. Sesam lebu sedeng. Ayo apa meneh? Pak. Alah. Langsung lagu ya Mas. Kicau mania. Males mah aku mah. Barang aku gak pas terus. Iki ono tah cilik lho ya. Lihat, sindu. Sayang Saya panggilkan duta. Oh, mantap ya Rono. Yop. Ayo maju berenang. Kereta berkuda. Siapa? Nanti habis ini Pak ya. Iya. Ayo yo. Spesial buat Mas Aditya Arisa Putra yang sedang bertugas di Batang Perindo 3. Bolo tokenya Indonesia, bolo Barat. Demi unger. Pak Desa Imin ayo Pak Desa Imin. Selamat wis katon bejane yen rong katon mancorong aku wiragane sinawang Yen pesengut wimbo patut nyoto dadi hati aku nastario Rasa Barik tinggu tenan darang sing nyawer. lah ya Rasa lah kono sepi. Mama Sari Pak Yanto beksa nggih. Oh ditenono Mama Sari ger nyawer pedhong seduluran iki. Apa jane sarwa asri jroban Ayo Mama Sari.
demi unger. Mbak Bogel nyamper Mbak Bogel. Lamat wis katon bejane yen nyanyi kowe ni. Kowe kok jare tuwi tukang kendang ra. Iya ya. Kowe kok rapas sing kendangku. Rada rono lho lah. Ayo. Ngene iki. Megal-megal ngene to. Iya ya. 100.000. Ayo ayo ayo. Ayo. Pacaane sarwo asri. Jero bahan iya. Iya Mas. Lonteng. Was. Lumayan. Mundur. Piye Mas? Ngajeng ngendangin. Lampinya wes ngepas lo mau ke. Terima kasih Mas Reza Mbah Demak. Lagi lagu deh betul dalam. Ayo. Ayo Mas. Ngerti ngono ya, aku tak ngalahne mamaune. Sok-sokne ki arep moto ki kandha. Dadi wong ya kulite
matane nah awas. Rupamu plerak-plerak. Rupa kok plerak-plerak. Matane hambeng kerok. Cangkeme kaya kodhok. Sing nyanyi pancen. Weh, pedangi. Baleni. Lah mosok tekan cangkem-cangkem barang Iya, iki. baleni. Wong mripat kok ambeng kerok. Baleni. Mripate plerak-plerak. Aku nek tekan sing nyanyi sapa? Oke. Cangkem-cangkemku ta. Lah kowe Ngene kok. Kok ya rewel ae kowe iki. kulite ambeng kerok. Sing Cangkeme kaya kodhok. nyanyi pancen Klonteng. Mas, pripun takonane Mbak Anu, Mbah Kakung? pripun, Kung? Terus napa sampun? Oh, tunggal malih nggih, tunggal malih. Oh nggih, niki butone tanjak nih. Oh, terus. Lah. Lah aku ndi lho ngene rame. Loro kok nggih kula tampa lho, Mas. Walah, Kung. Hamong kulite Ancil belas nada. saru-saru we. Ora. Kowe kok ora katok neh we kok. Bogel turune mengkor. Sing nyanyi ayu tur peko. Arep golek apa neh we? Bojreng iblis laknat we. Manuke rasa berkokok. Loh. Kowe piye? Sing nyanyi Mister Dedok. Lah ora iso. Padha kaya manukmu ora iso berkokok. Cangkeme kaya kodhok. Matane pler-pler. Untune kaya kodhok. Ganti aku ning kendang ngene ya. Batukmu pancen kanca. Ganti lagu ya, Bang. Oke toh. Di zaman perjuang asal kelingan anak-anak iya tahu pendi keri ning saiki keri apa Saka Allah.
lah. Sri Huning Mustika Tugas MC Gendeng, reng gondong-gondeng, reng gondong-gondeng, MC Gender, MC Gender, reng gondong-gondeng, MC Gender, MC Gender, Bogel, tambahin loro MC Gender, reng gondong-gondeng, reng gondong-gondeng, MC Gender. apa iki nih nenya tansah gawe gelo Oke Samawa. Biyen mulane babang sing basa aja sing tuwek berisik kamu. Saedian kowe iki iki lho pasangan serasi Ini sangat serasi. tipine Ini sangat serasi. Nggih Samawa. Yang penting finansial. kene Dek rasa jelasan ngono Dek wis wayah esuk nyakone kluro arape sarate Salat wa salam salam. Sing nyanyap karo lilinge lho. Kono ki operator sinambi ngeslot kok gak apa-apa. Kene alah. Srengenge nyunar bulan tangan. Apatu enggojen ono witan. Selanjutnya Seneng atine goyak gini kono. Katon asli senyum saisine. Kowe ngopi apa? Mbak. Dia itu aduh berkasus gitu Mbak. Nanti kalau deket-deket jenengan bisa viral loh Mbak. Sini sama saya. Itu bojone aja udah nggak kuat itu curhat sama saya. Coba sini Mbak, jangan mau. Dia itu sudah mau pensiun. Iya, sini aja. Mbak punya lagu apa? oh lah bladit. Saya tak boleh pasangan sih aku. Siapa? Ini mamaku. Alah Ayo ngawur. aduh. Ngawur loh jenengan lo. Sing ndi lho. Nah kayak yang nguti.
Ki lagune Bolo Cokenya Indonesia. Mas Demang. Jelas nada. Seragen bergoyang bersama dengan jelas nada. Kial kial ikok tekil. Wis pirang tahun lawase ana kene entek slirane antu-antu gonku nunggu nganti putih kabeh rambutku Butok galak. wong ayu tinggal bali aku nambah ikane ngati nadyan sakedepe metro ati kelo muga antuk topo Ya, Pak Desa Imin. Hayo Mas Ri. tengah. Nganti kegowo ning ngipi kawan-kawan sliranes teko dene ati Palin Mas monggo. sliramu ra ono Jelas nada. Mas Rido juragane bakso wis pirang taun lawase ana kene iki nganteni slirane atu-atu gonku nunggu nganti putih kabeh rambutku Enak di kambing saya. rasa hati katikan saya suwe saya nambah nemen ngalor ngidul dadi bingung wong wayu enggal bali nganggo nambah kangening ati nadyan sakedepe neto Ekolane. ati kelo Ekolane. antuk topo Piye Mas? aku ngerti jane wingi ngode aku Ngode piye? Oh Mbah Ado, iki lagune landak kok udan kangen ya ora Oh landak sapa? landak ki salam kangen Oh salam kangen. nek udan kangen iki Budi Setiono Oh ngono. cah terminal Pilang Sari Ya kae Allah energisir ya. Heeh. malah jeneng Piye Mas? Nganti kegowo ning ngipi kawan
Aku nabrak penyanyi mental lagi iki lho. Nah yo kene enek Biasane pagere. kancane iki mencelat. Inti buat kamu aja. Ntar bawa pulang. Kongkong. Udah tak bayar itu, tenang aja. Bapak Pocong. Oh, pocong. He. Nyok. Cikok mek neh. Nanu. Sak monten yang Kakung. Cangkemmu. Aduh. Wes ayo ngene ku ayo cangkem-cangkem ki, Kong. Ah, saya kecek. Ayo koyo ngene mu, cangkem-cangkem ki. Cangkem apik Mas. Oh, iya cangkeme apik ya Allah. Cangkemmu. Marep nang endi? Tak tokil. Bodoh amat aku watuk. Aku arep watuk sing. Aku banget jam 8 munggah Oh, watuk. sik lho aku. Bobok syuting kene sing apik kene malah. Cangkemmu marep manduwo. Oh tak kira ki cangkemmu ngisor dhuwur. Ngono lho, Kong. Kok Tutik kowe. Cangkeme ngisor dhuwur angger bathuk nono kan. Terus? Sabamu ing sedang. Apik iki timbang bogel. Napase cek jos jis iki. Oke, baik. Pencokane. Pripun pencok aku? Nageh lho, Kong. Pencokanku ngageh lho, Kong. Mas, pencokane. Bodoh amat. Pencokane. Pripun pencok? Pencokane lambung kering. Apik iki, Mas. Niki terus ditutup. Prapten wis mo Si pocong krono. Gawe podang kuning deh, Pak. Aduh, sletingku kok buka ae ta iki Ben ae. bareng cedak kakung ki Ben lho. isis malan. Esuk awane ngomah wis ora krasan gendang gendut. Ora. Lagune napa, Kong? Ya podang Podang kuning, kuning. podang kuning kok cawi ngeyel. Podang kuning. Oh, podang kuning. Esuk awane ngomah wis ora krasan. Keluyuran nang goleki Pak Yanto. Sing enak sayang. Moben-moben nyiteran koncone rakoso esuk awan nganti bengi.
Kendangnya tak dendang det. Neng ono ngoneng. Sing taun. Halo lho. MC ne kentir. MC ne kentir. Mubeng mikir anggo. MC ne kentir. Silu. Ora krasa esuk awan anti bengi. Erik siap. Kalau kai sakun ngece. Ranyani rapat. Sapunika sampun wajibipun badhe sahur. Nggih sapunika ingkang badhe sahur monggo dilakukan tumindahe kewajibanipun. Asleret ireng tak sawang manis ya ibu aku yen kelakonnya anjing sireni Ekolane. Ekolane. Hey, ha ha ha. si podo aku dot ati kepranan nadi orang ati kusan saya tak serani pun pikan bulu lah nah iki maling nah iki calon maling iki nah anggota sing jenenge maling iki lah ya ta konangan we konangan ya ora maling kuwi maling Pak kuwi hati-hati maling awas hati-hati jemuran Pak mau anggota jelas nada enek sing jahit enek penyiar radio sing kerokan sing rias maling ya enek Mas Sing maling iki sing jahit kayak mau dudu aku. Kira aku kene iki saking anyelku gletak kok malah. lah ya to konangan to Campur sari kok apike kaya ngene 8,5 juta lho iki. jenengan cedak-cedak pemean aku ngerti Mas nggo pesugihan to kowe. Modar kene aku nek cukup daleman. mulakno cakil iki laris Loh, gak ada apa-apa. MC Rehan. ya Allah ya yang kakung matur sembah nuwun nggih Lucu to. sampun Masa kau nanggap? Lucu to. Sune matu nanggap. Luwe becik patenon timbang perpisahan kenyokan sulistyo arep wangi saputra marang keluarga garwa lan putra. Cengkokmu apik lho. Tenan kok, bocah kok cengkoke jan demes. Kuwi ora seliring ning cengkok jenenge. Elok wae lho. Bocah saya pinter, ayu. Enggak. Suarane ya apik, gedhe turuke. Apa maksudnya gede? Turuke.
Aja cepet-cepet. Lah ya kowe iki suaramu apik, sing ngomong ya apik. Bocah ya ayu. Gedhe tur oke. Astagfirullah taubat bogel. Ayo. Kowe aja celindisan lho. Iya kok sik foto ya foto kok sik Dik, santai ya. Yo. Nano nano Urip ana kota Sepanuwun Mas Rin, Mas Mario, Mas Roy. Mana di mana anak kambing saya. apa wae senadyan sideman mesti kasembatan. Long indriya mangu-mangu mangungkung kandhuan rimpang Mas? berlena tanpa kandhin oh